Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa auhayna ila Musa an asri bi ibadi innakum muttaba'un. Fa arsala fir'aunu fil madaini hashirin. Inna haula'i la syirzimatun qalilun. Wa innahum lana lagha'iduna wa inna la jami'un hadirun. Wa auhayna lan paring wahyu ingsun paring kita ingsun ila Musa maring Musa. Badha sini nasa usai pirang-pirang taun urip teng Mesir apa maha jumeneng sapa Musa ing Mesir utawa apa maha jumeneng sapa Musa ing sinin utawa ing Mesir benahu antarane Bani Israel lan kaum Kipti yaitu bi ayatillah. Ajak-ajak sapa Musa ing kaum Kipti kaum Fir'aun Kiptiyah bi ayatillahi lan pira-pira ayati Allah ilal haqqi maring hak ngakoni Allah. Falam yazidu mongko ora tambah sapa kaum Fir'aun illa utuwan kecuali dadi duraka, dadi gedua, dadi duraka utuwan. Allah paring wahyu ning Musa an asri bi ibadi. An ing sedene kelakuan asri mbok ya mlaku dalu sira. Asri mlaku dalu sira bi ibadi lan go pira-pira kawula ingsun Bani Israil Bani Israil. Wa fi qira'atin bi kasrin nun wa wasbi hamzati asri. Wa auhayna ila Musa anisri, bukan an asri tapi anisri. Min sara sangka lafaz sara, yaiku lughatun tegese siji lughat min asra sangi asra. Asir tegese lumaku sira bihim kelawan kaum Bani Israil lan ing dalem bengi ilal bahri maring laut. Yang saniki darani laut merah. Innakum muttaqun. Saat temene sira kabeh mutaquna bakal den kejar sira kabeh. Ya tabiu tegese bakal ngejar kum ing sira kabeh sapa Firaun wa junudu lan pasukane Firaun. Faya dijuna mongko padha masuk sapa Firaun wa qaum al-bahr waraakum ana ing sak ngisore sira kabeh utawa sak gurine sira kabeh al-bahr ing segara. Fa anjaku mongko nyelametna sapa wa kum ing sira kabeh wa akhraqahum lan nenggelamna sapa wa kum ing Firaun wa qaumahu. Farsalam mongkon sapa Fir'aun khina ukhbiro. Nalikane den kabari sapa Fir'aun biserihim kelaman lumakune Bani Israil fil madaini. Ing dalem pira-pira kota, kila den ucapno. Kana ana iku lahu iku farsala Fir'aun fil madaini hasyirin. Kana ana iku lahu kete Fir'aun ku al-Madinah den apa 1000 kota. Wasna asyara lan rolas apane al-Faqriyatin. Jadi dia ini membawai 1000 kota berarti 22.000 sitar. Hasyirina hale wong sing ngumpulna kabeh jami'ina sing ngumpulna kabeh al-jasa ing pasukan. Qailan hale wong sing ngucap inna haula ila syirdimat. Inna haula sak temene mengkono-mengkono kabeh. Ya kabeh balane Musa ni. La syirdimat ning kelompok Thaifatun ning kelompok qalilun kang sithik. Ila den ucapno kanu ana sapa balane Nabi Musa wisitami ati alfin sajane ya kata 600.000 wasabina alfan 70.000. Wa mungkot dimatu jesi sabumi ati alfin. Sekitar 700.000. Tapi fakol lagu mongko nganggep sepele sapa Firaun to nganggep sithik sapa Firaun gum ing kaum Musa. Binadori lan ningali ila kasrati jesi maring akie pasukane Firaun. Wa innahum lan sak temene Musa wa qaumahu lana maring kita utawa innahum wa inna Bani Israil lana maring kita la kok ibuna yektine bikin emosi kabeh, bikin muring-muring kabeh. Wong-wong kelakuane iku ndadekno aku emosi jare Firaun. Fa inuna tegese nglakoni kabeh mak ing perkara. Ya fizuna kang iso nambahi emosi apa mana ing kita. Wa inna lan sak temene kita la jami'un yektine kelompok hadiruna kang napa waspada kabeh mutaiduna tegese siap-siap kabeh fikir aten hadiruna tegese wong sing waspada kabeh mustaiduna tur persediaan kabeh maksudnya on time berpikir nglawan Musa qala dawu sapa Allah taala fa akhrajnahu min jannati wa fa akhrajna mung kangetono ingsun gum ing Firaun wa qaumahu min Misra sanging Mesir liyal haku supaya nyusul sapa Firaun wa qaumuhu Musa ing Musa wa qaumuhu lan kaum Musa min jannatin sanging pira-pira perkebunan atau pira-pira tanaman sing apik. Basatina tegese pira-pira perkebunan kanat kang ana basatin ala jani bayina iki ing atase sisi lorone Nil utawa dua sisine sungai Nil. Wa uyunan pira-pira mata air anhare tegese pira-pira sungai jariatin kang mili.
Fiduri ing dalam pira-pira omah minana ini sanging. Wa kunusinan pira-pira dunya amarin tegese dunya yotin kang ketok mladati sanging mas wa fidati lan sulaka. Wasumiyat lan jenarane apa amalu Fir'aun diarani kunuzan ing pira-pira kunus. Ing dunya simpenan mergo li'an lagu kan sak temne Fir'aun ulam yu'ti kurang iki sapa Fir'aun hak Allah ing hak Allah taala sanging mal. Wa maqamen an tempat karimen kang terhormat masjidin di panggonan hasanin kang bagus. Lil umaroi kedhe pira-pira pemimpin wal wuzara pira-pira menteri. Fir'aun iku mlete tenan waos di kepung menteri yahufuhu ngliputi utawa napa cara wong Jawa niku apa jenenge ngelilingi ing Fir'aun sapa atba'u. Pira-pira pengikut-pengikut Fir'aun. Fir'aun mlete tenan. Kadalika kamu ngono apa Israjina dikese oleh nisir ingsun kama wasna kala nyifati kita. Kadalik wa orosna halan maresna ingsun ha ing jannat sak kabeh uyun sak terse semua fasilitas Fir'aun tak milikno tak warisno Bani Israil ing Bani Israil. Manane ini gue kalau balik matur napa turunane Nabi Yakub. Ba'da ikhraqi Fir'aun sause tenggelame Fir'aun wa qaumi lan kaum Fir'aun. Fasba'uhum mongko nututi sapa Fir'aun wa qaumuhum ing Musa wa qaumi lahiquhum. Tegese nyusuli sapa Fir'aun lan sakbalane hum ing Musa sakbalane. Soale rujuk wis angger sing ngejar ya Fir'aun sakbalane dikejar Musa. Wa aku walik-walik. Wa ad-dhamir fi dhamir wa malam ya fi dhamir fa laysa lahu napa. Dhamir wa dhamir ning ati, ora duwe ati ora duwe napa. Kulon gadah sanad saking guru-guru kula, terus Mbah Mun niku berite Mbah Karim Lirboyo berdiri pondok Lirboyo. Enak maknane iku wa utawi mengkono iku lagu gedhe mengkono. Kowe ra gelem. Ya sangger wae ya te mengkono iku lagu gedhe mengkono wae kowe mengkono. Lah murid sing alim-alim kados Mbah Mun nak pun alim saking abahe ning sareng. Karepe do gremeng. Mergo mendomer men mengkono. Wa te mengkono lagu gedhe mengkono cek lumayan. Nah kiai fikih senane mazkur berkak ora rujuk. Bahwa te mazkur sampai darani kiai napa? Mazkur. Terus termasuk keramatnya Bakarim ngoten niku. Bakarim nang ngaji. Wis ngoten iki. Tapi muridnya alim-alim, padahal ya nang ngaji ngomong kono dadi kono. Sesuai foto kedai kiai jadab itu sesuai. Awan tak rujuk nang kono tambah apa? Mungkin rujuknya jelas saya paham malah mengkono malah apa? Jadi alasannya itu domir fit domir, jadi domir itu domir nengati, sehingga raro domir ranti hati. Macam saya antar saat ini jadi masalah. Pulau sebagai peneliti kitab niku macam domir itu kasus mulai disik sampai kiamat. Ya, mereka toriko, yo nasi toriko domir. Mereka wong iso nyebut Allah itu yo nak melete. Mereka lafat wong kok wani nyebut. Jadi ono toriko nyebut Allah rawani tapi wani nyebut domir. Ayo, ke alasannya fa'usyribat makna domiris syani. Terus nyebut Allah rakuat, kuatnya nyebut domir syani. Mana ono toriko sing hu mereka fa'alam annahu la ilaha illallah. La dene ratok la ilaha hu. Jenenge toriko domir napa? Syani. Iku jarine paling dhuwur ana toriko wiridan buwan ter hu. Lah sing ora paham iku malah protes. Aku opo. Iku wis kelas berat niku dadi. Panjen pangeran yo seni. Ora ana lafaz tauhid disebut kecuali di mukadimah domir syani. Sing paling populer teng wiridan la ilaha illallah kan fa'lam annahu ya domir syani. Saiki surat qul huwa asik kan qul huwa. Utai Allah iku ya huwa ya Allah. Terus huwa sing isine Allah ditafsiri Allahus somad. Dadi nak kowe muni Allah somad kok ora ngifati lam yalid wa lam yulad. Kowe muni lam yalid wa lam yulad terus ngifati wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tapi nak domir iku domir sing ditafsiri kabeh jumlah sause domir. Jadi kena muni hu malah wis nglebokno Allahus somad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Lan ana toriko ndake terus oleh muni hu mergo mlebu kabeh. Ora ngene apa?
Lebu kabeh. Dadi kena nyifati Allah Somad, arep nyifati lam yalid walam yulad. Dadi sakire hu. Sesuai murid-muridnya serafah masalah usulnya aku. Sing melok toreko ngomong sing utange akeh ngene. Serakar karo. Ora toreko tor maksud sing ngaji ngene iki bareng. Wanjane ngaji itu bagian dari hiburan saya. Ya tapi ya apik. Kono malaikat sing drengkani ngaji kados ngaten iki, Allah tersinggung. Terus wonten majlisul ilmi. Sanad saya sampai Rasulullah itu majlisul ilmi itu majlisul halal wal haram. Majlis yang di situ membicarakan hukumnya Allah halal haram. Tapi kalau majlis ilmu cara tarekat kan sanadnya kan wiridan tok. Kalau sanadnya ahli ilmi kayak saya itu majlisul ilmi ya majlis yang membicarakan halal haram. Jadi batas kulon, bakas pola, bakas ida macam-macam. Walhasil Allah niku ngendikan majlis itu yang saya banggakan di langit, dawuh pangeran. Ke malaikat niku ya ana ramuntun. Malaikat ditakoki pangeran, cara kowe wong paling top iso apa makhlukku paling top. Nggih kula Gusti kita karena kita ini malaikat. Yusyahidunaka kita bersaksi melihat engkau. Hebatnya ning terus jare pangeran, ya wajar ae kowe hormat be aku wong napa? Kowe roh aku. Kowe iman be aku ya wajar kowe ning pinggirku. Aneh ya menungso. Wong ora roh aku kok iman be aku. Wong ora roh aku kok njaluk aku. Iku top tenan. Nah kowe adune wong roh aku terus wedi wong pancen roh. Mane kira usah kepen muka syafa. Paham nggih? Mergo ora roh iku dadi luwih hebat. No, dari kowe kudu bangga, roh iku kudu bangga. Sama tak kok. Lah mereka kumpul-kumpul njaluk apa nyuwun swarga Gusti. Roh swarga gitu boten roh le wong kok hebate ngono ora roh kok percaya. Wong malaikat ku kalah terus. Mulane saiki malaikat mek manusa hebat iki. Hebat manusa. Mergo malaikat imani dianggap normal mergo roh swarga. Tapi manusa ora roh swarga neraka. Iman percaya nek ono. Lah masalahe mung ora ono tapi ra iso mlebu iku perkara. Mulane yo iso ben mlebu barang gitu. Ya jodolan di mlebu tenan. Paham ya terus ana tarekah demirsaan mergo nak demirsaan tarife demirsaan iki ngaten cara nahwu cara kabeh ilmu lah. Ad-dhamir al-mufassar bi jumlatin ba'dahu. Dadi dhamir sing penjelasannya setelah jumlah apa dengan jumlah setelahnya. Jadi misalnya kul ngucapo sira Muhammad huwa utawi sya'an, huwa utawi sya'an. Ya sesuk huwa iku apa isine? Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan. Jadi fa'lam annahu hu iku sapa? La ilaha illallah. Nah, terus artinya domir saat ini kandungan maknanya lebih padat ketimbang nyebut Allahus samad lam yalid wa lam yulad. Akhirana tarekah domir napa? Sa'an hu. Mana jari Syaikhul Qadir Jilani lafaz Allah lafaz paling unik mergo diprotol alife. Lafaz Allah sampean protol alife nak sampean coba bayangno harokatan wong Arab ku ora harokat. Allah ora usah harokat. Protol alife ning arep ora dadi lillah. Protol meneh lamir ora dadi lahu. Paham ya? Nah, iya tulisan Arab ya. Allah kan pertama alif lam. Mulane darani lamdul jalalah. Sampean protol alife dadi napa? Lillah. Protol lame malih lahu, protol lame meneh hu. Jadi bolak-balik ini terus akhirnya aku ini. Ya wae oleh nggak tahu kalau guna sarap, tapi sukses ngaji wae soalnya. Nah kula ya oleh wae kula roh. Tapi kula ora oleh nggak tahu kok, buat nangsal ini. Malah repot kabeh nek ana sing mulang halal haram kabeh mulang apa? Mulang apa? Mohon kalau tak terus ceritani Nabi Musa. Saat dunia itu termasuk saat ini tengah Amerika itu wonten miniatur kapal Nabi Musa. Bahwa miniatur kapal sinten Nabi Musa itu damel 300 meter. Ini semacam-macam lah dengan sekian versi yang ada di Taurat di Injil. Begitu juga bayangan kaum Sodom. Semacam-macam. Intinya itu di dunia ini meskipun ada Amerika, ada PBB macam-macam, orang itu tidak bisa meninggalkan diskusi agama. Jadi sampai kiamat
Iku wong tetep sing diperbandingkan Nabi Muhammad ambek Nabi sinten Musa. Iku eling ambek Nabi Isa. Karena tren dunia meskipun sekuler liberal, tetap figur utama itu para nabi. Mulane ngendikane Irsyadus Sari sing nyarai kitab Bukhari. At-ta'til akbahu minasyirki. Orang komunis itu lebih buruk ketimbang orang musyrik. Iki rumono fatwa aku. Orang musyrik atau orang Yahudi itu lebih baik ketimbang wong komunis. Mergo figur Nabi senajan toron untuk nyerempet salah. Piye-piye wong Yahudi itu figurnya sama. Orang Nasrani juga nopo sama. Sehingga kompetisi agama itu mungkin. Taruh saja misalnya Nabi yang Yahudi nganggep Nabi Musa itu hebat. Kita dari Nabi Musa hebat. Mulai ono sentimen adalah wong Yahudi darani Musa afdhalu min Muhammad. Iku mulai mari jotos-jotosan bang ya. Tapi kan ada titik sama Musa hebat. Cuma mulai perkara yang wong Yahudi darani Musa hebat, wong Islam darani Musa hebat. Mulai perkara nopo? Wong Yahudi meyakini Musa afdhalu min Muhammad. Musa itu lebih afdal dibanding nopo? Muhammad. Wong Islam darani Nabi Isa hebat, wong Nasrani darani hebat. Artinya ada titik sama, cuma hebat wong Nasrani kebablasan darani rontok anak pangeran. Paham ya? Wong Islam darani Nabi. Sehingga menurut penelitian sampai kiamat pun Islam itu bisa berkembang di Eropa. Teng Inggris ini Muslim ke ada, teng Paris ke ada, teng Belgia ke ada, teng Amerika ke ada. Tapi Islam tertua niku sahabat itu moro Cina. Cina nganti sakniki Islam itu tidak signifikan. Padahal penyebaran Islam teng Cina zaman sinten? Sahabat. Mergo napa Cina niku komunis. Angel adol Islam ning wong komunis. Ditawani Musa ya ora kenal. Tawani Nabi Muhammad ya ora kenal. Pangeran sing di dunya niku ora kenal. Nak nawani Nasrani jek gampang. Corong Nasrani promosi ku agama paling ruwet ku Islam. Wis kiai wis saleh ben bus warga jek disolati jenazah, kurang marem ditandingi. Jek ditangisi kuwatir suul khotimah. Padahal promosine agama Nasrani, sing paling fasik sudah tenang bersama Bapak di surga. Ora usah didongakno, ora usah ditahlili, langsung. Lho cara curang-curangan niku enak melok Kristen to. Swargane jaminan melok bapake. Wong Islam paling soleh nak mati jadi dungakno, jadi solati ngenyak bisa oleh dungakno. Kiai lah oleh dungor. Mulane kula mau sampean mati di solati rugen mesti ngenyak. Mergo nak nyolati terus Allahumma in kana muhsinan fasid fi ihsani wa in kana musian fatajawasan kan ngenyak. Gusti niki nak saya dengan sampai ke saya nak elek. Dadi dekne dhewe mamang mbek gurune kabeh ta elek. Oh ya kurang ajar. Bocah kriting elek dongan iki. Wes ngono cek ditandisi sebagian umat Islam percaya tanding. Bariku cek ditangisi kuwatir pasuul. Ati modal wis kiai wis ulama. Wong Kristen paling kedua angger mati sudah tenang bersama Bapak. Penak. Pol penak. Tapi masalah itu kan artinya tetap nyebut swarga, nyebut Allah. Meskipun mereka muni Allah, pokoknya nyebut. Artinya kalau titik diskusi, figur-figurnya itu sama. Bayangkan nak wong komun. Iki eling-eling. Mulane Islam bisa berkembang teng Amerika. Kula nu diceritani ulama-ulama. Riyen Syekh Kabani teng Yusuf. Niku di Pulau Soro yang Amerika. Niku riyen tesih nyuwun ijazah Sayyid Muhammad bin Alawi ta Mekah. Cek kami. Sakniki niku ndamel toriko Naksabandiyah teng Yusuf niku ribuan. Kuwi wiridan coba teng Yusuf. Iki lho untuk kono wiridan toriko napa? Naksabandiyah gak kondang lho. Lho iku tiap Ramadan dibuka be Barack Obama. Era Bush mau sering diundang. Kalau Amerika kerusuhan bicara bukan Bush be Obama. Gak keramat. Ini semua tentu pengeran Anderson. Uni Soviet runtuh saat ini jadi Uzbek macam-macam. Saat ini kita Inggris, rian wong Islam itu imigran. Saya ini sing buat klub Manchester City wong Islam. Rian wong sholat ya, mau pemain sholat ya. Saya ini tidak ada masjid.
Iso rugen muadzin ning kono paham. Misalnya Manchester City itu wonten musim duwe Sulaiman Afari. Tapi Islam nggak bisa berkembang di Cina. Kalau gak ada konco dolan teng Cina nangis tenang. Padahal Islam di Cina itu tua sekali. Wonten mau provinsi King nopo-nopo. Niku wonten Muslim tapi minoritas. Karena komunis. Angel nerangno Islam temudi wong komunis. Wong Allah gak wibawa. Pemenang terima nabi. Melalui sing disebut alif lam mim ghulibatir rum fi adnal ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun fi bitina wa sinin billahil amru min qablu wa min ba'du wa yawma idzi yafrahul mu'min. Keleng-keleng. Lane kanca-kanca sing sibuk ora politik dunia iku durung. Meskipun orang tenan tapi itu. Dados riyen zaman Nabi teng Mekah niku minoritas. Eling-eling Nabi teng Mekah napa? Minoritas. Kekuatan besar dunia itu Persia sama napa? Romawi. Romawi niku Kristen, Nasrani. Ya Kristen salah, ora Kristen bener, ya Kristen tenan, Kristen salah, Nasrani. Persia itu Majusi. Majusi itu semacam komunis. Nabi Muhammad memaklumatkan diri bahwa beliau punya kitab samawi, ini ku Al-Quranul Karim. Walhasil Nabi Muhammad dicap termasuk ahli kitab, orang yang percaya anane kitab sangka napa langit. Rumono tenan. Bareng Romawi mbek Persia perang menang Persia. Menang Persia, Persia saat ini daerah Iran. Bareng menang Persia tiang-tiang kafir jahiliyah ngenyek Muhammad, ya Muhammad delok, balamu kalah. Jadi ada kami Nasrani itu balamu kalah. Padahal Nabi Nasrani ora cocok, wong Nasrani Trinitas Nabi tahu tauhid. Tapi istilahnya pas iku delok mat balam kalah. Wah kanjeng Nabi susah pol. Mergo Romawi kalah ben apa? Persia. Barang susah Nabi Muhammad didhawuhi malaikat Jibril sok mben niku mat fi bid isinin. Dadi hulibatir rum wong Rom iku kalah fi napa hulibatir rum fi adnal ardi wa hum min ba'di ghalabihim sahih. Walhasil dikandani pangeran nak sok ben Romawi ku menang fi bid napa sinin. Kira-kira iku dia tahunan. Lari yang totoan iku oleh. Ane kadang nganti saya santai-santai ana sing tombo SDSB, Bang. Riyen Abu Bakar ya nate totoan. Lan nak wong alim wis menengae nang totoan. Wis muni haram tapi menengae. Wong kula nek kanca santri riyen mondok perkarane dene tombo SDSB menang terus diusir bapake. Bareng ya anak kiai, tapi baru kayak diusir terus mondok dene mergo duwe entek sing kono SDSB. Lah kula nate ditakoki ya rodok santri ya tau ngaji. Kerja ning Malaysia melarat terus tombok ogel. Lah syaratnya ning kono nak tombok kudu ngaku non muslim. Malah seru dene darurat tombok. Gantuk. Sing ditakokno kula getune sitok. Syaratnya tuku judi ning Malaysia kudu ngaku non muslim niku kula pun murtad dereng. Saiki menangis men takok aku ngono. Lah kowe pas iku piye to? Ku pengen tombok iku syaratnya kudu ngaku. Non muslim. Hukumnya piye, Gus? Nah, aku kiai rasa ngukumin kok yang ngenteni pangeran kok nek ning kowe mlebu neraka berarti ya kowe non muslim. Iku wilayahe pangeran, iku ora wilayah kuwi wilayah apa? Walhasil Abu Bakar itu totoan. Totoan berarti yang kafir. Saya pastikan segamane totoane anggap ae 50 unta. Mbok 100 unta ngono kayak 100 sak sing bulat, 100 unta. Engko wong Romawi menang sakwise 6 tahun. Abu Bakar matur kanjeng Nabi bareng dinten 6 tahun wong Romawi urung menang. Abu Bakar kudune kan bayar unta 100. Matur kanjeng Nabi. Ya Rasulullah sebuti ini mun pelontasi kebetulan menang. Kowe totoan pirang tahun 6 tahun. Keliru kowe. Zid fil ajal wa zid fil qimar. Wis totoan tingkatno ajale ditambah. Abu Bakar marani. Wis gak sida 100 unta, totoane 200 unta. Tapi aja 6 tahun, 8 tahun tak sangat. Pokoke diudakno napa? Jare wong kafir oke, enggak masalah. Tidak. Nah, klirune Abu Bakar iku natekno bid'un niku permanen 6 padahal bid'un niku angka antara 3 sampai 9. Nah, mulane ana wong kok sithik-sithik muni sunah Rasul kliru pangerane senengane nggih tebak-tebakan. Nek muni 6 ayo kenek, ta muni 9 muni fi bid'i sini kisaran bid'un niku kisaran. Misalnya kalau sudah di Nabi model LSM nggak jelas Gusti ngendikan kok kisaran. Tapi pangeran ngono, pangeran seneng ya tebak-tebakan fi bid'i.
kisaran yo kisaran. Walhasil akhirnya Abu Bakar menang totoan, zaman itu totoan dereng haram. Duit ini terus digunakan apa roh. Kalau coba takut nombor terus terus akhirnya menang terus. Biasa coba takut. Mulane ulama sing alim-alim kados Basim Asari bahwa hasbu. Iku nak kon kancanan wong Nasrani ambek wong Yahudi ku luwih seneng timbang kancanan wong PKI. Mulane kira iso berharap ulama sing alim luwih ngepro Cina tinimbang Amerika iku ora iso. Mereka ndak tahu politik. Kowe ora iso mokso ulama dihitung-hitungan politik. Geopolitik sekarang Cina lebih kuat ekonominya ngene-ngene timbang ora iso ulama iku perhitungane piye ahli kitab luwih lumayan tinimbang komunis. Saiki delok cloning di Amerika itu dilarang oleh lembaga resmi. Apalagi cloning manusia. Kondom didaur ulang dilarang. Tapi ning Cina kondom biasa didaur ulang. Mergo ora ana najis, ora ana Yesus, ora ana pangeran, gak ana sing diwedeni. Bahkan tinja itu di Cina itu diolah jadi makanan, enggak ada beban, enggak ada agama. Wong Kristen cek wedi Yesus. Wong Nasrani cek wedi Nabi Musa. Lah wong komunis wedi sapa? Coba sekarang kondom diolah jadi aksesoris perempuan itu di Cina apa di Amerika? Di Cina. Karena enggak ada agama. Mulane dari Fathul Bari, kalau Quran mengkritik Yahudi dan Nasrani, itu bukan berarti tidak mengkritik komunis. Karena at-ta'til akbahu minasyirki, menghilangkan semua itu tetap lebih buruk ketimbang syirik. Piye wong Kristen darani pangeran telu, kan tetap ana Allah. Cara mbok takoki, lah jagone sapa antarane telu? Tetep muni Allah. Jar Tuhan Bapa, Tuhan Anak, dan Yesus takoki, jagone sapa paling kondang? Kira-kira jawab iso. Allah. Lah nek wong komunis kalau nyebut apa wae wis ra ditampa kan. Luwe angel kemana nerang wong komunis itu luwe. Lha iku sirine kenapa agama ora iso berkembang ning Cina padahal Islam lebih tua sekali Islam ke Cina. Zaman sinten? Sahabat. Mulane Kanjeng Nabi susah Romawi sana. Terus wayo ma idhi yafrahul mukminun nak Romawi wis menang, ngalahno Persia. Iku wong mukmin iku seneng. Jadi kalau suwon kanca-kanca sing ngaji itu mriki kudu siap ngaji ngene aja bae zuhud kepengin ngaji mau krungu nak istighfar mung swarga. Wong nak seneng Quran kudu seneng sing dibahas Quran. Iku jenenge seneng Quran. Ngaji kok pilih-pilih, bakasane kira cocok biasa ngono wong Islam. Mulane kula niku ora cocok. Ngono tiap ngaji kok mau dalil ala fi zikrillah tatmainnul qulub. Ngono terus. Lha iku Jibril ra tersinggung. Rumangsaku aku nuruh 30 juz kok karek ayat. Mulane kula nak tiyang tangan tunu pede. Lah apa ada bantah. Dina bakas tolak idah iku bahasane Quran. Lah kowe malah bakas ayat separuh bisa. Ala fi zikrillah iku separuh. Ora oleh ambek sing dibahas Quran yo kowe kudu gelem bahas, paham ra paham. Ngaji jalalan ini pokoknya urut. Piye-piye itu bahasane Quran. Saiki ketok bener Quran. Negara sing basisnya Kristen itu mungkin Islam. Jerman yang Muslim banyak. Di Inggris banyak. Di Amerika banyak. Mulai sing wong kanggo sampai ora kanggo, mulai Mike Tyson sampai macam-macam. Di Italia banyak. Pemain bal pinten mawon yang Muslim. Mulai Zainuddin Zidane dari Zinedine apa? Zidane mulai Benzema kuat. Apa contoh sing ireng Yahya Toure, wah pal kula. Sing ireng sampai sing ganteng sampai. Kuat. Karena enggak asing, komunitas muslim di ahli kitab itu enggak asing. Tapi kalau kita dengar pemain Cina muslim, kangelan. Kangelan. Sebab itu susah Kanjeng Nabi nak sing nguasai dunia niku tiyang Persia, senenge sing nguasai Romawi. Nah, saiki wong-wong udah rapati iso ngaji. Dia kok dukung Amerika ki opo Amerika negara kafir. Lha ngaji ku ge apa? Sing dukung Amerika ku yo sapa? Maksudnya wong Islam ora bakal seneng Amerika, tapi nak bandingane komunis iku cara teori ulama luwih mira. Napa non napa komo? Ora kok benerno kafire mboten ora bakal to wong Islam kok benerno kafire wong napa? Kafir. Tapi ono lumayan. Nah, terus ketika Mbah Hasyim niku nyuwun istikharah kalian wonten santri sing dikagani istikharah. Indonesia itu merdekane kapan? Delala teng istikharah itu dijawab angge ayat iku wau.
Nggih, alif lam mim napa ghulibatir rum fi adnal ardi wa hum min ba'di ghalabihim saghlibun fi fitisinin lillahil amru min qablu wa min ba'du wa yauma idzi yafrahul mu'minun. Pas Romawi menang meneh ngalahno Persia wong mukmin seneng. Akhirnya antar ulama itu takok. Istikharah iku maknane piye? Pokoke maknane ngene, Mbah. Romawi iku ngalahno Persia, wong Islam ra melok ngalahno wong isih lemah ning Mekah, tapi melok jenengan Indonesia nggih ngoten. Diserang Jepang, wong Islam ra melok, wong Indonesia ra melok menangno tapi melok seneng. Sendelala kersane pangeran. Sekutu ngebom Hiroshima mbek Nagasaki. Walhasil Jepang akhirnya mulai. Jepang mulai ora krana kalah mbek Indonesia, krana negarane napa dibom. Lha iku padha mbek sing dialami Kanjeng Nabi, wong Romawi menang ngalahno Persia, sing melok seneng wong Islam. Akhirnya wong kafir-kafir jahiliyah masuk Islam gara-gara pikirane ternyata wong sing dipandu langit itu luwih menangan timbang sing tanpa dipandu langit. Nah, ini pentingnya kesimpulannya. Artinya anak wong Nasrani piye-piye kan ono kitabe. Ono kitab suci ini rupa-rupanya Injil. Ternyata wong sing dipandu kitab luweh menang tinimbang sing ra dipandu kitab. Wah anak ngono Muhammad di masa depan piye-piye Muhammad duwe kitab. Akhirnya wong kafir akeh sing masuk Islam. Nah, disebut wa yauma idzi yafrahul mu'min. Jadi kita kudu roh tema-tema. Oh, zaman Mekah semua Amerika disenengi Inggris. Iki ra perkara Amerika, ulama iku ora Amerika ora Inggris, roh iku ngono iku ahli kita. Mulane wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan. Wong nak debat mbek wong komunis oleh keren, tapi nak debat ambek ahli kitab kon rondo ahsan. Perkarane ana bener ya, ora bener kabeh tapi ana bener. Yang mulane kanjeng Nabi dawuh la tusaddiquhum wa la tukadzibuhum. Itu aja muni yo ya aja muni. Oh. Kena muni yo kadang Taurate wis dirubah, Injile wis dirubah. Tapi nak kowe muni ora terus misalnya mereka percaya swarga kowe percaya. Mereka percaya anane Allah kowe percaya. Mereka nakohno Musa kowe ya nakohno Musa. Mulane dhewe Nabi ya wae la tusaddiquhum wa la tukadzibuhum. Dadi ngadepi ahli kitab ya aja muni ya aja muni ora. Anak bahasane kok ora apa wala tujadilu ahlal kitab illa billati ya ahsan. Paham ya dadi kudu. Mulane tema-tema ini sama. Kulo delok Nabi Musa kok tenggene putih teng Palestina dihormati. Nabi Ibrahim dihormati, mboten dihormati biasa saja misalnya Nabi Ibrahim makome teng RRC. Perasaan yang Yahudi Nabi Ibrahim itu bapak kita harus kita hormati. Mulane Nabi Ibrahim ning Israel, ning Hebron itu dihormati. Ya dijogo buat tentara Israel iki ya baku. Jajal misalnya ditakok ning Cina. Nabi ku apa? Kalau nanti jagungan non muslim, ketika kamu sedeng aku nabi, menurut anda mau sedeng aku nabi gimana? Susahnya apa tuh Pak? Yang aku nabi ya biar, yang enggak susahnya. Jajal kayak ngomong orang Kristen, harus dibunuh itu nabi itu Isa, jarum Yahudi harus dibunuh nabi itu Musa, jarum Islam Nabi Muhammad itu terakhir nabi, jadi nggak mungkin ada nabi lain. Aku ngomong komunis, susahnya apa? Karena ndak duwe tema, gak duwe. Lah saiki wong Islam do bodho ngaji ngene iki gak gelem. Padahal itu disebut Quran, ya hulibatir rum fi adnal ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun fi fitisina lillahil amru min qablu wa min ba'du wa yauma idzi yafrahul mu'min. Mane nek Amerika cek nguasai dunya Inggris, wong Islam iki ono seneng. Ora seneng kok ono seneng. Piye-piye ahli jadi cara paus apa penyelesaian masalah po Vatikan itu agak ngundang Gus Dur ya ora lega. Gak ngundang Hasyim Muzadi kan biasa mereka ketemu antar lintas beragama. Mereka sama-sama sepakat melindungi komunitas umat beragama. Jajal misalnya komunis undang. Terus dek niku apa penyelamat nopo? Masjid ora tertarik, gereja ora tertarik, apa wae ora tertarik. Allah sing pangeran wae ora tertarik. Piye gitu sih? Lah saiki kadang nyon sewu Islam-Islam sing saiki gara-gara lebih cinta LSM anti kemapanan, kepengin poros dunia ku rubah. Kepingin sekali-kali Cina sing kuwasa iku innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ini ora duwe perhitungan ulama. Sama rasanya pula berarti Gus Bak pro Amerika goblok meneh kesimpulan kok ngono. Ulama ora ro Amerika, ora ro Inggris, ro perbanding ahli kitab bebek ora ahli kitab.
Lah misalnya mbok bantah kitab saiki kitab wis do dirubah. Sak dirubah-rubahe tetep ana pangeran Allah, ya ana swarga, ana neraka. Nggih mboten? Nggih mboten? Sing dirubah ya dirubah kita engkar. Wong Quran dhewe nyeritakno yuharrifunal kalima amma wadihi sebagian mimbadi mawadi. Kalim itu jamake kalimat. Jadi yang dirubah itu tidak semua. Sebagian isi kitab itu dirubah. Sebagian kalim itu beberapa. Ora kok kabeh. Lah nek kabeh berarti ya dadi komunis. Mergo ora ana Musa, ora ana Faradisa, ora ana. Nek jajal wong Itali takoki, swarga bahasa Italine paradis. Wong Islam muni Firdaus jamae napa? Paradis. Iya to. Lho mangsamu piye? Jadi wong Italia nak muni paradiso, wong Islam gak ada jamak muni napa paradis. Ya wis padha-padha. Ya sing banyak dulu di sini misanan peminduan. Lho nggih to Bani Israil niku maknane iku auladi Yakub, uripe teng Mesir, teng Madinah. Bani Israil itu dalam bahasa Quran maknane aulad sinten? Yakub. Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Mergo Yahudi iku mbah-mbahe jenenge Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Nah sing liwat Yahuda iku anak turune jenenge Yahudi. Dadi Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Wong Islam nabine Nabi Muhammad, Muhammad bin Ismail, wong mbah-mbah Ismail bin Ibrahim. Mulane wong Yahudi nu ambek Nabi Muhammad yo kangen. Yo seneng. Mulane ra cocok tapi men diteliti. Saiki yo nabi tenan gitu, tapi kok ndekne sing nabi ora aku. Tapi nek aku niku cah iku ya nabi tenan. Sampai Siti Umar ngadepi wong Yahudi tanggane ku ya bingung. Dadi ana al-yauma akmaltu lakum dinakum wa asmamtu alaikum nikmati wa raditu lakumul islama. Siti Umar takok wong Yahudi, cara kowe ayat iki piye? Lau nazalat alaina latakhadnahu idan. Wah, ayat kok iso ana maklumat kok pangeran nak agama iki disempurnakno. Pantese iku dadi id. Tenan. Ayat itu turun tanggal 9 Arafah, tanggal 10 didadekno Id. Dadi napa Idul Adha. Mane wong medhit elek-eleke wong, kunane kuno iku anggere seneng-seneng ya makan-makan. Nah, agama iki disempurnakno al-yauma akmaltu lakum ning tanggal 9 Arafah. Terus dipestani dina 10 Idul Adha itu terus makan-makan sampai diharamno poso. Paham ya? Mergo wong Yahudi lah darane umpama diturunno ning kita ya latakhotnahu napa aidan. Ono Pak, artine ngene wong Yahudi ku gak janggal mek logika sing dialami Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jajal wong komunis. Apa sapa? Tuhan itu candu masyarakat, agama itu candu. Karena masyarakat tidak bisa menyelesaikan masalah terus berkhayal. Karena berkhayal ada surga, ada macam-macam. Makanya agama itu candu. Pusing kowe ngadepi wong komunis, oleh nerangno konti, mbok utak senis berdua ngene. Paham ya? Jadi kayak kudu ro. Saniki wong Israel nguasai Nabi Ibrahim di rumah wong bae. Yusuf ya di rumah wong bae. Wong Islam yang rumah. Wong Kristen yang rumah. Cuma bedane nyeluke Yosef. Yahya diganti John. Ini semua ada karek sithik-sithik. Lha yo Yahya ning ijaan tatin niku John. Lho kula ndak peneliti, munjid tak sing aran wong Kristen. Niku Isa ora ning bab ain, ning bab ya. Mergo dekne nyebute Isa Yesus. Dadi Isa ning bab ya. Ora ning ain. Mergo nek ning ain nek Isa ra bahasa Arab. Dadi nek ning munjid Isa iku mlebu bab ya, mergo mualife macane iku Yesus kok ya. Paham? Yes ngono. Intine figur-figur itu masih sama. Ra ono lumayane. Lah mulane terus khase wong Islam zaman Kanjeng Nabi disebut la nufarriqu baina hadim mir rusuliku sing bedano Islam mbek Yahudi mbek Nasrani. Wong Islam ngakoni Isa yo nabi, Musa yo nabi, Ibrahim yo nabi. Wong Yahudi ekstrem darani Isa anak zina. Paham nggih? Mulane wajib dipateni. Akhire wong Yahudi bersepakat mateni Isa. Keyakinane wong Yahudi Isa yo mati disalib. Lah wong Nasrani keyakinane lah Isa yo mati disalib, sing mateni wong ya. Mulane saiki donya ku wis aneh. Wong Kristen yakin Isa disalib wong Yahudi, tapi ambek wong Yahudi saiki rukun. Wis aneh tenan wong saiki aneh kabeh. Wong Islam seneng sing kuwasa Cina. Aneh meneh.
Piye iki jajal? Ya tapi kira usah kaget, aneh ku tontonan, sanggep ae barang unik ngono ae. Mulane Mbah Turaihan niku gawe kalender iku yo bingung nak darani kematian Isa keyakinane dikne iku Isa diangkat ning langit. Sing dipateni iku Sibu Isa. Mulane mangkrono kematian Siba Isa, mergo Isa ora. Mula nate ditakoki wong tukang ahli kalender. Iki piye Gus aku nak muni kematian Isa keyakinanku iku Isa gak mati diangkat ning langit. Ya tulis hari kematian Isa terus dalam kurung katanya. Mergo dekne bingung. Ora ana katane ra keyakinane padha karo mbek napa? Kristen. Gus aku ora murtad. Lah ya tulis ae kematian Yesus Kristus dalam kurung katanya. Nak ning kalender kudus kan Sibe Isa ditambahin apa? Sibe. Semula saiki kuwi zaman aneh. Lah Islam di kelebihan la nufarriqu baina ahadin birrusul. Kabeh rasul takoni Isa yo nabi, Musa yo nabi, Nabi Muhammad yo napa? Nabi, Nabi Sulaiman yo nabi. Lah wong Yahudi nganggep Sulaiman gak nabi. King Solomon perkarane wong kok bojone akeh, kekuasaane akeh berarti ra nabi mau napa? Raja. Mulane pas Nabi Muhammad nyebut Sulaiman minal anbiya, wong Yahudi seneng delok Muhammad. Wong kok gobloke ngono. Sulaiman kok dianggap nabi. Sulaiman iku mau raja. Quran turun wattaba'u matatlu syayatinu ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna syayatina kafaru yu'allimuna nasas sikhra. Wa ma unzila alal malakaini bi babila haruta. Kok wong Yahudi ku ya ana gobloke. Nabi Sulaiman itu nabi sing iso naklukno jin mbek angin. Setan pinter. Pas Sulaiman ape mati, dekne ngarang buku disisipno ning gone ngisor singgasanane Sulaiman. Ben macem. Walhasil bareng Sulaiman wis kapundhut, setan menggembuskan isu Sulaiman canggih ngene iku mergo duwe primbon. Paham ya duwe napa primbon. Wong berebut primbone Firaun delalah ning ngisor singgasanane ana primbon. Bareng diwaca dadi jimat. Mulane ana aliran sing musyrikno apa? Jimat itu juga dingin teman-teman paham iki ana asal usule. Tapi cara kula boyo aja muni musyrik, muni nganggur ta apa ora ya kena to. Wong mati Nabi kok barani napa? Musyrik. Muni wong nganggur ora ya kena. Walhasil terus di sono nang ngono Sulaiman ora nabi klenik. Walhasil terus dadi fahami mereka. Mulane Kanjeng Nabi ketika nyebut Sulaiman disalahno wong napa? Ya terus Allah bela Nabi Sulaiman. Wa ma kafara Sulaiman walakinna syayatina kafaru yu'allimuna an-nasa sihir. Mergo primbon sihir sing aran ra Sulaiman tapi paham gitu. Dadi kudu ro sejarah ngoten-ngoten niku. Lah cara kula jimat kuwi aja hukumi syirik ya nganggur ngono wae. Mbok hukumi syirik wong maca syahadat. Wong kafir sing maca la ilaha illallah dadi mukmin kok saiki wong mukmin sing maca la ilaha illallah mbok arani kafir iku ketemu akal piro. Mosok kalimat sing dadekno mukmin yo kalimat yang sama dadekno kafir. Wong jimate wong Islam yo tulisan la ilaha illallah ditekak-tekuk ngono wae terus. Tekak-tekuk kae mori terus dikalungno ngono wae. Nek percaya kiai ini regane larang, nek percaya yang pasar wis 10.000 kan yo mung ngono kok. Kok terus musyrik ku musyrike kondi. Kulo niku dikonco tamat sarang, alim iso maca muin. Cerita kula Gus umur-umur saya baca kalimat syahadat ndak ikhlas itu satu di imigrasi Arab Saudi. Ini anak kiai Madura, jadi percaya jimat. Walhasil buat di kiai jimat apa ya apa iku ana jare ambek jahe, yo ora roh ana jare ambek jahe hubungane apa, yo ora roh. Wong kula dhewe ra seneng jimat. Bareng tengene Jeddah ning imigrasi niku. Kena napa sweeping napa kena napa jeneng kontrolan ya kena napa cek. Kena razia guys. Walhasil terus dihukumi syirik. Inna hadzal balad haramu wa la yadkhuluha musyrik. Iki negara suci ora oleh musyrik. Dene iso maca fatmu ora trimo Islam. KTP iso maca mu anyar. Mafia ya apal to Muhammad. Wareng jari iku diobong dene kon merkangkan jari diobong ora panasen dene. Panas ya Allah, ya Allah. Tambah disuwaduk mbek askane. Lho pangeran mesti Allah. Ora kacer. Lah
Nah ya mestinya mereka ya berpikir wong muni ya Allah itu ya berarti pangerane Jawa malah disabdo lho pangeranmu ya Allah to. Lah kok perkaya jimat. Terus jimat itu tidak ambek askare. Bareng tidak sesuai kompromi. Sedene ngetok ngalime ngomong bahasa Arab. Hasil kompromi. Wes ngene tengah-tengah, kita tetap mlebu Mekah tapi kudu mbok kawiti maca syahadat. Saiki kowe tak Islamno tak asyhadu. Qul asyhadu alla wa asyhadu anna aku iku syahadat paling ra ikhlas sepanjang hidupku. Lah iya Islam mulai bayi bapakku kiai mbahku kiai. Disyahadatno koyo wong lagi masuk napa Islam. Jadi mergo jare inna hadzal balad baladu wa la yadkhaluha musyrik. Saiki faqul la ilaha illallah. Akhirnya terpaksa la ilaha illallah. Para guys lepas ke imigrasi bisa jadi. Waktu di sana. Bariku ngamuk keluargane apa bakal dijimat bareng. Aduh. Repot. Ya tapi ku senine dunya wis ora usah mbok jero-jero, ora usah takok. Kadang ana kiai yo kacau terus takok. Lah cara jenengan sepundi Gus? Ora usah mbok takokno iku tontonan dunya, ora usah mbok takokno. Hukum ora kudu ana hukume dhewe apa la tasalu an asya intu bedalakum tasukum. Kowe aja gaman kabeh perkara iku mbok takokno. Demen ino nak dijawab. Misale wong kok takok Ruhin ngene, koyo Ruhin wong ora jelas, keluargane diuripi apa. Lha niku buka wadine wong ora usah takokno. Barang-barang sensitif ora usah takok. Jadi Allah wis pesen latas aluan asya intu bedalakum tasukum. Ki aja geman bakas perkara. Nak dibahas mau nambahi bukae wadi, bukae epe piyam. Jadi ora oleh. Mulane ngendikane Nabi halal haram ku jelas anggere Allah meneng gak ngendikan ya halal. Ora sakata nasya napa rahmatan lakum min ghairi nisanin fala tabhasu an anggere ora bakas anggap halal. Mulane cara Imam Malik takoki kewan-kewan sing aneh-aneh yang muni halal dene wong gak dibakas Allah iku halal. Lagi salam madzhab Syafi'i akhirnya bulus haram. Kadal haram. Kok yang berfungsi sing ora priyayi iku haram dari Imam Syafi'i. Jadi Imam Malik wis tenang ae. Nah, kula mun siap-siap nggih madzhab alternatif. Mun siap-siap gara-gara mangkel kula di komunitas dokter. Dokter wis kacau tenan. Ora tau ngaji roy. Pak Bak saat tanya, Gus saya tanya. Kalau ayam itu kan potensi virus, kena virus apa jenis ayam di sini? Burung. Itu yang paling aman tuh bekicot, Gus, karena gizinya bagus, nggak potensi kena flu burung. Ya flu bekicot lah. Jadi nanti itu fakih-fakih itu akan dilawan medis, karena nanti hewan yang kamu yakini halal ada masalah medis, sing cara kowe haram kowe bekicot diyakini nggak ada masalah apa medis. Sesuai wong nanti bakas kandungan gizi bekicot gini-gini. Akhirnya ono kiai Kediri, tapi ora kiai terkenal, ketrucut ngalang napa bekicot dineng sak Kediri nganti mati wong gara-gara dineng wong akeh. Ya, tapi sakjane ya cara kula nggih biasa, artine biasa. Iku pancen nek Imam Malik ora dilonggar. Ora muni kula ora muni halal ya rada longgar. Wong anggere takoki ndekne anggere gak dibakas Quran takok diwamu. Quran ra bakas ora oleh takok. Lah halal tak haram. Mbah pokoke Allah meneng ae, aku ya melok meneng gitu. Wong ora bakas aku mbok kon apa? Bakas. Jadi dia kudu paham gitu. Terus sakniki terbukti teorine Quran bener. Islam ora iso berkembang ning daerah sing mayoritas nopo. Kowe sering krungu cerita kan wong pendeta biarawati masuk Islam, tapi kira tau krungu cerita kan wong komunis masuk Islam. Kangelan. Nerangno nek Allah dimulai kondi ku kangen. Terus sampe sampean delok ning McGill teng kene Italia, teng Inggris, kuwatah sampean delok nak acara Trans 7 pas Ramadan, kuwatah tiang-tiang Argentina. Aku angger gak komunis terus saya kuwatah sing masuk napa? Islam. Komunis piye ngawitine? Sekolah perbandingan agama gak ono. Lho Kristen kan ono. Kayak kasus Irina itu kan dia sekolah Kristologi sampai ke Romawi. Ketika di Roma mentakok profesornya kenapa Tuhan harus 3? Ini sudah dogma lah ya meskipun dogma alasannya apa toh kok 3 kok banyak sekali. Masih ada dialek-dialek nak ning komunis.
Agama itu candu masyarakat. Masyarakat gak berani menghadapi masalah terus berkhayal adanya Tuhan. Tar gitu. Terus gue lem ngawiti biar lem rano. Wong kau teke wes ngene biar lem rano. Mulane sejarah satu sehari. Jangan kira Quran tidak ngeritik komunis itu karena lebih baik ketimbang Yahudi dan Nasrani. Tidak, karena saking buruknya sehingga nggak dianggap satu perbandingan. Fatatil akbahu minasyirki. Jadi tatil itu pokoknya menghilangkan semua Tuhan, menghilangkan semua agama itu akbahu minasyirki, lebih buruk ketimbang syirik. Ini fatatil akbahu minasyirki. Nah, mulane saniki keto, Nabi Musa nyatane teng Palestina di rumah wong Israel. Mergo keyakinan wong Israel iku nabi ini Ibrahim nggih di rumah. Isa nggih di rumah. Bayangno misale makom ning Cina. Kuwi iso bayangno. Wong kondome di daur napa? Ulang. Di Amerika itu penemu cloning itu orang-orang top Amerika, orang Swiss, orang mana itu? Skotlandia. Tapi mereka orang-orang Kristen. Sehingga kesulitan mau uji coba di manusia karena agamanya melarang, negara melarang, dewan gereja melarang. Sing wani jajal malah Cina, ana bank organ tubuh. Padahal dekne ra malah menemukan. Mergo ora ana masalah bagi mereka. Stok jantung terbanyak itu di Cina. Mergo wong nek ape dihukum mati dijupuk sik jantung. Enggak ada etika, enggak ada agama. Yesus rawati, Nabi Muhammad rawati, Nabi Musa rawati. Nah, orang Kristen Amerika duit, awas nggak diakui anak Yesus. Oh mikir, nanti di surga sama siapa saya kan mikir. Wong kulon di Pak D, pernah Pak D, misanan ibu kulon di DPR RI. DPR RI tenan sama partai P3. Wongnya pinter omong, pinter tenan, pinter omong barang. Niku debat nganggo logika undang-undang gak menang mbek wong Kristen, mbek partai Kristen. Alasan ADART gak menang no. Dekne sing di luar dugaan itu akhirnya muni ngene. Kalau dari Kristen enggak setuju ini, yakin aku enul yakin sok ben padha-padha mlebu neraka. Wedi marah akhirnya setuju. Akhirnya dekne cerita, bener Quran. Jebule wong Kristen cek wedi neraka. Padahal dekne berusaha sekuler, berdebat ku alasane ku undang-undang ADART sesuai KUHP cek berusaha rasional ben gak sok Islami. Gak menang. Wes ayo undang-undang disetujui gawe ngene tapi kok mlebu neraka bareng. Wedi juga. Wah ya jangan gitu, yang mau masuk neraka siapa? Walane masyhur yen ge masyhur ge alim riyen do akrab mbek Partai Kristen. Partai Kristen riyen zaman sedurunge merdeka akrab mbek partai nopo? Islam. Perkarane padha-padha sepakat ge undang-undang negara ini bebas paham nopo? Komunis. Saiki wong-wong udah kepengin sing kuwasa Cina, mergo bosen dipimpin Amerika. Lah ulama iku aja jak mikir ngono. Ulama iku ora ro Amerika undi pojok iki ora. Kowe ora ro, kowe ora ro, padha ora ro. Moro-rono ya ora tau. Lah lha opo mau Islam moro-rono padha di dhuwit moro kono Ka'bah ta Madinah ya kena. Aneh-aneh. Tapi wong Islam ulama iki diperhitungan piye ahli kitab lu ya apik dinimbang. Komunis. Jadi eling-eling hulibatir rum fi adnal ardi wa hum min ba'di walatihim sayahlikun fi bitina wa sinin lillahil amru min qablu wa min ba'du wa yawma idzi yafrahul mu'minun binasrillah. Pun kula terusno. Ya mulane cerita-cerita niki teng Injil nggih wonten kemenangane Nabi sinten Musa. Teng Taurat nggih wonten kemenangane Nabi sinten Musa. Nah akhire wong niki rungokno malih, wong Yahudi niku poso tanggal 10 napa? Asyura. Kanjeng Nabi pirsa kon takok sahabat, cek takok nang Yahudi poso apa? Poso tanggal 10 alasane Yahudi yaumun najawahu fihi Musa. Mergo dina sing Allah nyelametno Musa. Nabi Muhammad komentari sepundi langsung ngendikan fasumu fa antum ahaqqu bi Musa. Wong Islam yo kudu poso, wong Islam luwih berhak ngurmati Musa. Akhirnya wong Islam nggih poso dina napa? Asyura. Terus kitab-kitab kayak Fathul Mu'in wong sing madhabe rapati cocok. Tapi ya sampean manut wae. Maksudnya rapati cocok mergo kula ora kuat poso. Kula wingi nggih poso 10 fakot. Lah kiye-kiye teng daerah kula khotbah kabeh. Poso niku mulai songo. Mergo nek 10 tok mirip tiyang Yahudi bar saiki aku poso 10 tok.
Mulane cara Fathul Muin kan poso iku 9 mbek 10. Nak 9 kadung ora niku poso mbek 11. Mergo nak 10 tok mirip. Sik kula nggih maca niku mula riyen Roise Fathul Muin. Tapi mulai riyen kula nak poso 10 tok. Nggih kula mau Gusti. Tetep benten Gusti poso kula mbek tiyang Yahudi yo muni ngono gaya-gayane nggih. Misale dipadakno poso nggih beda Yahudi juga-juga kula boten. Pokoke mun beda lah Gusti. Pokoke tak kelak-kelak pokoke mun beda. Lah nek kepengin beda banget malah kula Yahudi poso kula boten. Nek kepengin beda banget malah Yahudi poso kula napa? Boten. Mulane kula masalah niku setuju Imam Syafi'i. Imam Syafi'i teng kitab Fatwa. Wala yukrahu ifradul asyura bisom. Cara aku gak makruh. Wong poso tanggal 10 tok ora makruh. Soal kesunatan mulai 9 ta 11 itu ya sunat, tapi cara aku 10 tok gak makruh. Lah kula anut niku 10 pas wis pokoke 10 pas wis. Nah, yo nek kula sing ngakoni ora ono wani protes. Yo dalile kula. Poso tanggal piro, Gus? Poso. Wingi poso gak, sesuk gak. Serawani nek kula. Tapi kok dalile, aku gudange dalil ora kok dalile. Loh, justru saya itu bangganya adalah tadi ketika Rasulullah pirsa wong Yahudi poso tanggal 10 nyatane Rasulullah langsung ngutus wong Islam kon poso. Masih gampang cari titik temu antara orang Islam dan orang Yahudi. Coba kalau kita ketemu orang komunis, sampean tak ceritani wong komunis sing ceritane Gus Maksum keluarga Lirboyo cerita yang melakukan pelecehan seksual be santri-santri putri Lirboyo itu ya orang-orang komunis zaman itu. Wong komunis itu darani Ki Lirboyo, Ki Kediri, koyok ketua preman. Kiai itu berjuwis, santrinya disuruh kerja, dia enak-enak di rumah dapat setoran. Jadi kayak ketua preman. Itu orang-orang komunis sehingga Ki Johari, Gus Maksum kecil itu menyaksikan aba-abanya disiksa orang-orang nopo komunis. Quran tidak pondok Lirboyo. Makanya Gus Maksum kecil cita-citanya itu mau kepengen jaduk. Hasillah jaduk, akhirnya jadi garda bangsa itu. Dia agak roh sejarah itu mau diijazah kok. Mau begotri itu wes ngono tok. Aku itu kancane, keluarga Kiai Roh. Ibu kula nu kancane garwane Gus Maksum. Kula nggih nate wasanan teng Lirboyo dadi roh. Artinya betapa jeleknya komunis susah ono sakrale Quran, sakrale Kiai. Mosok Kiai dipadakno ketua preman dari tengok-tengok ning omah. Anak buahnya kerja terus setoran kaya ketua preman tengok-tengok. Sampai seburuk itu mereka menganalogikan Kiai. Banding dengan Kristen. Kalau roh dukun terkenal teng Senori, teng budi-budi Kiai ngoten tamune wong di Filipina. Agamane yo Kristen. Mergo percaya dene kekuatan ik je. Wis ora muni keramat lah cek ikhlas pokoke ana ike. Ya soal bahasane kan wong Islam darani keramat, wong Kristen darani apa? Ik. Mbok itu apa yo ora ono. Wong komunis ora ono. Iku ceritanya kena apa Gus Maksum Johari itu seneng jaduk gara-gara beliau trauma menangi mereka melecehkan apa Quran, melecehkan cacat putri. Saya ini wong Islam itu seraro sejarah. Kepinginnya bosan Amerika atau kepinginnya kekuatan dunia ini apa? Pulau ini yura roh politik, yura kepingin roh. Pulau ini mau ulama nerang. Hitung-hitungannya ulama pokoknya ahli kitab, mereka ahli kitab. Paham ya? Paham gitu. Dia coba pelintir. Pokoknya pulau ini bukan ketua DPR kok omongannya bu kok ulama kok pelintir orang pelintir pangeran mati gitu. Malah rati di menungso ya pasut nomor orang karo-karo itu urusan ilmu kok ono politik mulane wong ahli kitab jadi disayang pangeran dikondang kandhani ben bali ya ahlal kitab sampai Allah dawuh kul ya ahlal kitab iki dikandhani ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Wong ahli kitab ku Allah dawuh kowe iku mestine jek nurani yang sama, punya aturan yang sama. Qul ya ahlal kitab ta'alu ila kalimatin sawa. Ayo kita diskusi dengan satu kesepakatan bainana wa bainakum. Bahwa kamu dan kita ini pernah sepakat Allah na'budu illallah wa la nusyrika bihi syai'a wa la yattakhidha ba'duna ba'dun arbabam itu. Kita masih punya titik sama. Ahli kitab ayolah kita diskusi. Kita ini punya titik kesamaan bahwa hakikatnya kita itu hanya menuhankan Allah. Karena kalau kamu menuhankan Isa, kamu pun bilang Isa itu anak Allah. Berarti jadinya Tuhan juga terlambat nunggu diwarisi bapaknya. Karena bapaknya ramati. Menyatakan Allah ramati, berarti Isa kan gak maris. Ruwet. Makanya ila kalimatin, ayolah kita sepakat. Ila kalimatin sawa'im bainana wa bainakum alla na'budu. Masih coba kalau Quran ngitopi wong komunis. Iya lah nerangno.
Swarga ora percaya, neraka ora percaya, Allah ora percaya. Darane agama candu. Darane kiai ketua preman untuk setoran. Kiai ketua berjuwis sing memeras kaum buruh. Bar. Namanya alhamdulillah Indonesia niku kesepakatan ini ulama-ulama mbek partai Kristen zaman niku menolak paham nopo. Jadi kayak kudu syukur piye-piye saiki wis rada enak. Wis diundangno. Jadi aman kira perlu dakwai wis secara legal negara komodisi napa ter. Jadi kayak kudu ojo geman melintir-melintir macam-macam. Semua ulama itu merem kados kula ora ora donya. Surah Ar-Ras, pokoknya mesti dibakas Allah tak bakas ngoten mawon. Kula ora dihitung-hitungan strategis. Ini gimana? Kalau poros dunia dikuasai ini terus geopolitiknya gimana? Ulama itu biadil amar percayane pangeran sing ngatur dunya wis. Tapi kalau pesen pokoknya niki amun dipelintir gini ngaji. Pokoknya agama sing bener ya namung la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Cuma cara podo-podo komunitas sing mungkin ada peluang mengislamkan komunitas ahli nopo. Saiki terbukti. Inggris itu perkembangan Islam luar biasa, Amerika juga luar biasa, Jerman luar biasa, di Paris luar biasa. Tapi di Cina, yang semua ahli sejarah sepakat orang Islam zaman sahabat, semono-mono wae. Nguri kanca kula teng Cina nguri, wae anak Islam kok apartemene dikek ijo-ijo ngoten to. Dicat ijo. Wong Islam wis akeh ambek golek makanan halal kang elan. Cek gampang teng Amerika golek makanan halal. Titik disembelih. Ning Cina, tinja wae diolah meneh didaur ulang. Kuwi piye bayangno? Tinja itu didaur ulang. Oh, pendeta kon mangan tikus ya mikir. Oh, tikus. Cina tenang. Enggak tuh. Masih gampang. Orang Yahudi itu tidak makan babi. Ya masih gampang lah cari titik temunya itu masih gampang. Kalau dengan non Muslim, non Samawi, non Semitik. Nah, jadi cerita ini nunjukno cerita yang ada di Quran ini tentang Musa, tentang sinten Yakub, Ishak niku sami dengan cerita-cerita yang ada di Taurat dan Injil sami. Buktine tiang Yahudi meringati 10 Asyura. Terus Rasulullah ngendikan wong Islam kan meringati 10 Asyura. Lah cuma ben ora mirip pas wong Islam kon poso mulai tanggal iku Kanjeng Nabi ra sempat ngampai. Mau ngeten lho critane teng hadis, tapi kok jangan ku aku. Pun nanti biasa 10 terus nama. Ojo geman anut kula niku. Kula masalah perilaku mungkin bener jenengan. Cuma nek ilmune bener kula. Nek kula niku ora ilmune. Pancen Nabi sempat ngendikan ngeten, umpama aku urip sampai tahun ngarep, la asuman natas, engko aku poso tanggal 9. Nabi urung sempat poso tanggal 9. Kabundut. Terus ulama menduga tujuannya tanggal 9 iku ben beda mek wong Yahudi. Karena tujuannya beda nak songo kadung ora kon poso tanggal 11 wae butuhe beda. Lah terus wonten ulama terus kula luwih nakal men nek butuhe beda menisan ra poso. Ah niku sing ra nek dino iki sesat nang niku. Tapi piye poso iku sunat ya wis. Kula bolak-balik poso bolak-balik. Tapi kan membuktikan bahwa bahasane cek padha tanggal 10 iku padha-padha bakas Nabi sinten? Musa. Saiki apa mungkin wong komunis bakas tanggal napa? Kan malah rasa sambung plus kan? Lha menawa disebut wala tujadilu ahlal kitab illa billati hiya ahsan. Kowe aja geman madoni ahli kitab kecuali mbek dialek sing luwih napa? Apik, luwih santun. Mergo ana kemungkinan bener. Ya tentu ana kemungkinan salah, tapi ana kemungkinan apa? Bener. Kadzalika wa awrasna bani Israil fa asba'u musyrikin. Falamma tara'a mongko semangsane sareng lihat sapa al-jam'ani dua kelompok. Aeroat kesini ngali sopo kulun saben-saben siji minhuma saking jamaah ini al-akhara sing liya. Kala dawuh sapa sabu Musa pira-pira penguti Musa inna lamudrakun. Inna sak temene kita lamudrakun naik dene kekejar kita. Barang meluwayu dikejar Firaun saka Mesir pas ngadepi laut. Nah iki darane iku laut merah. Laut merah piye ora roh. Wong kura kerja delok laut merah dite rupane yo biru. Kok wong muni merah ya malah muni napa? Merah. Soalnya anut wong akeh ngono ae. Mbok merahe ning ndi ora jelas. Inilah saat ini kita lamu drokuna kene bakal den susul kita. Ayo drikuna tegese metu ina kita sapa jamu Firaun kelompok Firaun. Wala takotalan ora ana kemampuan mujud lan gede kita bi iklan Firaun. Kala dawuh sapa Musa kala ora usah susah. Ayo drikuna. Jadi nabi ning dindion pede.
Wah Nabi Musa iki piye kok ngejar Firaun jare Nabi Musa kalah wis gak apa-apa. Gak bakal Firaun iso ngejar kita. Innama ya Rabbi. Innama ya satamene sertane ingsun Rabbi ana pengiran ingsun binasrihi lan pertolongane Allah. Saya tiba bakal nunjukno sapa ning ingsun wis tenang ae engko Allah bakal nunjukno tariqat najati ing dalan selamat. Ya tapi mergo Nabi Musa nabi cara kowe melok mriyang pisan sak kiai. Sepenake nabi kan mimpin ra usah mriyang dikawal pangeran. Lah nek kowe salam dhewe akeh, wis ora mulane ora usah mimpin kados kula supaya manfaat ora usah mimpin wis. Supaya mati ngono ae sebenarnya. Supaya mlebu swarga mlebu napa? Swarga. Swarga iku gampang mesti didono kuncine miftahul jannah. La ilaha illallah. Lan kula nak ngaji teng putih-putih, agama iku ora ono apik kaya Islam. Wong kunci swarga kok didudono miftahul jannah. La ilaha illallah. Kita ora tau didudono kuncine neraka. Lan nek mlebu neraka alasan apa? Wong ora ora kuncine kok mbok leboni, paham? Mulane wis pinter, lho mestine kunci ora rahasia. Kita wis didudono kuncine swarga. Kecuali kowe nek menawa kuncine neraka kula mboten. Blas mboten. Mulane wong mlebu neraka iku ditakokno pangeran, masalah kagum fisaq. Wong mlebu swarga ora ditakokno pangeran. Perkarane normal. Dhisik Nabi Adam ning swarga, saiki anak putune balik meneh normal. Tapi nek mlebu neraka pangeran takok, lho kowe mlebu neraka alasan apa? Wong kunci ra tak dudono kok mlebu. Mane mestine manusa wis gampang mlebu swarga timbang mlebu neraka. Mun yakin mawon, kowe yakin Gusti kula yakin mlebu neraka luwih angel timbang mlebu swarga. Mergo swarga mun jenengan dudono kuncine la ilaha illallah. Ana jogeman go kunci neraka, paham nggih? Jogeman wis buak wae. Coba tenan sing betul kunci neraka. Lah kudune ra iso mlebu ora nggo kuncine kok. Mulane kula nu nak maca hadis nangis. Miftahul jannah la ilaha illallah. Cek apike pangeran, cek apike kanjeng Nabi. Wong kuncine swarga kok ditutup. Kuncine neraka. Masyaallah lakal hamdu ya Allah. Jenengan cek saya tenan. Kulo kan beda jenengan maca niku kan biasa. Pancen ora ulama. Wong ora ulama iku beda mek ulama. Perasaane beda. Yang kunci kok ditutup. Nanti kalau nanti ditakoki guru SD kurang ajar tenan wajar tenan. Ada perdebatan di sidang guru SD. Sebagian setuju soal itu dibocorkan saja biar tingkat kelulusan banyak. Kalau lulusnya tidak banyak kan kita malu. Ya sasanawi aliyah kurikulum. Guru-guru itu ngotot kudu dibocorno. Tujuannya biar tingkat kelulusan tinggi. Bareng debat ora cocok, baru sowan kula. Sing sowan alasane lha ya Gus. Kok iso ujian ra dibocor? Oh ujian mung karena akhire dibocor kiai kok iki ujian nasional ora. Kula niku ora nyangka nek ana wong nakal ngoten niku ora nyangka. Lah ya Gus, wong ujian akhirat ujiane mung karena akhir marbuka ora dibocorno para kiai. Kok iki trimo barang donya ora oleh apa? Dibocor. Oh insyaallah Gusti kalau iso untuk pertanyaan ini. Cara sampean piye? Aku mau guya aku Yus. Wah, jare kepala SD deh. Baru aku wong sarap. Ya kula yo piye? Kula sebagai nurani kiai ya udah cocok asline. Dari alasannya masuk akal, ya tak anggap sing ide-ide ku ya cerdas. Umpama Gus. Ujian mungkar nakir larangan yakin ja. Kiai-kiai dituduki mungkar nakir. Piye ku kriminal bocorno kok soal. Pas. Kalau nu tak pikir kok ono wong mikir kok ono. Ono ya iso kok ono iki piye. Ya semenjak umat Nabi ono sing cerdas model ngono-ngono iku ya. Cara sampean piye? Cara. Napa angsal napa dicekel polisi? Mboten nak sampean muni haram jelas aja lah, bandingane wae lho perkarane napa. Ujiane mungkar nakir iso dibocor. Sing bocorno masal pisan nggih, tiap kiai pidato kan cerita. Kemudian mudin malah bocor pas hari H. Pas hari H rak muni ida salakal malakani ngene-ngene marofuka fakul. Rabbi Allah, wa nabiuka malah buat orang pas hari H, malah pas hari tenang malah.
Iku cara malaikat 2 sentimen dituthuk tenan mudin. Piye to teka-teki jadi bocor. Wah, repot. Ya bolak-balik ijek lumayan. Piye-piye ana bahasane Allah, bahasane akhir. Wong Yahudi cek muni lan sebuti jenenge kita ini ndak bakal masuk neraka illa ayyamam madu. Cek muni wa qalu la yadkhulul jannata illa man kana hudan aw nasab. Lan kanjeng Nabi nate duka mbek tiyang Yahudi. Sampeyan aku mlebu neraka mau 40 dina, Mak. Lah kok mau sedih lho? Ya mergo bapak-bapakku dhisik salah nyembah dadi 40 dina. Bariku ya wis murni tauhid kita, ya mau 40 dina. Bariku mbok genti kowe sak sahabat. Kanjeng Nabi terus duka, wah la nakhluqu fiha. Demi pangeran ora bakal ngenteni kene neraka. Kowe udah neraka selawase ra 40 apa dina. Tapi piye-piye bahasane ijek neraka swarga. Padha-padha yakin anane neraka. Nambek komunis. Bantah-bantahane piye? Neraka iku apa? Waduh, konol kan bantah-bantahane. Iya kan? Luwih ruwet kan cara bantah-bantahan wong komunis. Ora percaya min aslin nar, min asli din yo ora percaya. Dadi kamane kowe debat mbek wong gajah sikile piro ini sik lumayan dan es debat apa gajah iku ono. Lah kira-kira gambarane ngono kan luwih ngeri to. Paham ya? Wong komunis paham sampean ono. Apa swarga neraka iku ono? Nah, kita mbek wong Kristen kan bantah-bantahane karo wong Kristen ruhin mlebu neraka. Jare ruhin wong Kristen mlebu neraka, bakasane kan neraka iku jek ono. Gajah iku lemu, gajah iku kuru kan sik lumayan. Padha-padha yakin ono gajah. Wong komunis ora. Mosok gajah iku ono. Wah, fatal kan terus. Paham kalau maksud. Mane kula setuju mek karangane napa Irsyadus Sari. Kalau Quran ngritik Yahudi Nasrani, jangan Anda berpikir bahwa Quran tidak anti faham ateisme, faham napa komunisme. Karena saking eleke sehingga gak dibahas, ora dikritik. Mergo gak mlebu level khilaf, level yang perlu diperbandingkan. Parah soalnya wis parah wis. Pak Bedo coba pinter awas. Fawahena mongko paring wahyu ingsun ila Musa maring Musa anid drib biasa kal hajar. Anis nek lakon idrib mukula sira biasa kaklan tokat sira al hajaro ing al basra ing napa? Apa jenenge? Skor. Mbok segoro mbok laut mbok napa niku jenenge? Apa nak darani? Sing antarane segoro mbek selat. Ana jare wong modern saiki iku ora segoro mok selat dadi nglangkaine gampang. Nah segoro parani tambah adoh. Cara kula lah ya setuju, pancen kula nate delok ya selat. Mergo piye wae kecelok bar ketungkep kebuka iku Nabi Musa iso ngliwati. Lah nek segoro tenan rono tambah gunung kidul tambah rono ketemu Nyiloro kidul tambah repot kok. Lho lah iya sing mungkin pancen selat, ya senajan to nek segoro iku selat. Mergo iso diliwati, ya ana segarane tapi iso misale segoro tenan. Misale Nabi Musa nutuk ngerti? Parantrite wis nyibak. Terus dia nerono terus lah beda ndi. Masuk Firaun wis mlebu, dia larut iso metu ra barbar. Ya ora. Sampai morondi. Paham lho. Dadi ngono ya ono lama ndake ono ora ya ora segoro ya wong sesalat ngono ae. Makane kula nu bingung ngerti jak ning Jeddah jak ndol laut merah. Nang Musa liwat kene terus laut tenan kok duke tutuk ndi. Kan ora barbar ya. Lah nek selat ana bare, misale selat kan paling 5 kilo persegi napa 6 kilo persegi ra. Cara gone glam Firaun wis cukup, cara sing liwati ya urung kesel, paham nggih. Tok ngono ae. Mane Nabi Musa iku ora aksi ning Gunung Kidul repot tenan nak nyibak. Kebuka terus mlayu rono. Dinteni nglangkai itu ndi? Nu batese putih. Australia napa? Putih. Putih. Wah, Amerika. Australia. Kalau di konco anak sekolah di Australia, anak kulo nu sekolah ke Swetani Surabaya, masuk di sekolah di Australia. Tadi bakar dengan ini yo segoro tapi ora. Cara sama no. Yes, boy bangsa meniku lah pokoknya.
Jelas ora segoro kidul ngono. Ane dribasa kalau apa? Pak, kalau kidul berarti tutuk Fir'aun wis mlebu Nabi Musa lah ora iso metu-metu iki piye. Gelem ra gelem kudu muter. Nah muter iso tok badan simo meneh kan. Mbok syukuran ruwatan wah. Malah sirik malah repot. Mosok ruwatan dihukumi napa? Sirik malah repot. Malah denditi. Paham gitu, terus wonten mawon ulama sendarani bakar temu iki semacam nopo salah. Nggih nyatane nggih kula nate delok giune nggih semacam niku. Nggih wonten niku. Cuma nggih salat tenan nggih berkilo-kilo ora kok terus kados dano gitu wonten nggih. Cara kaya nyemplung nggih mati lah tak jamin. Ora. Fan fala mongko dadi kasibak apa bakar. Ani drib biasa kal bakar. Fan fala mongko dadi kasibak dadi kabuka apa bakar. Fan sakko. Mongko kapecah apa bakar isna asyara hale dadi 12 apane firokon apane napa jenenge pecah-pecahane fakana mongko ana sapa kulo firkin fakana mongko ana apa kulo firkin saben-saben pecahan iku katodil azim kaya gunung sing dhuwur ya mergo banyune tersibak akhirnya kan munggah ning pinggire dadi seru lah mane sampean kok urip saiki ada malah delok seru katodil azim kaya dene gunung sing dhuwur maksudnya kan karena tersibak banyune iku munggah. Nggih sama dulu film Kristen filmnya nggih ngoten niku, film Yahudi nggih ngoten niku, versi Quran nggih ngoten niku. Sama-sama ana cerita Nabi Musa di keramat menyibak napa sekor. Lah nek wong Kristen wong napa komunis. Wis ora percaya. Iku cerita apa ora repot. Ail Jabari tegese gunung Ad-Dhakhmi kan gedhe. Bena kang ing andalem antarane ikilah isna asara firokan utawa bena kang iku ing dalam antarane atau til azim. Masaliku te pira-pira dalan. Salaku kang ngambah sapa umate Nabi Musa ha ing masalik. Lam yaktalla kang ora dadi teles minhal saking ikilah bakhar apa surujur raqib. Apa pelanane utawa napa surut niku pakaiane jaran mriki napa nang. Pelanane kuda wala labidu lan napa jenenge sing dinggo niku lho. Mandu lho apa jenenge tampari napa kendaline. Sangat mulai cilik kula biasa bahasa Arab dari mana Jawa ora pati kok. Tapi kula nak maca kitab niku paham maksudnya piye. Tapi nak jawabno malah bingung. Nah sampean roh Jawane ora Arabe. Dadi walian. Ya ora apa-apa pokoke ana roh salah sitok, aja ora roh kabeh.